Satu, dua, tiga. Iki cengkok Mojokertoan gitu. Ono. Selendang biru. Bareng-bareng. Suluane cegah dahar lawan guling, ngurangi mangan, ngurangi turu. Nek kuat. Tekan gara-gara ya, Truk. Iya. Ora ketang. Ora iso nyugoto paklingran paperangane rada suwe. Biasanya aku yen perang kuwi sak jam setengah. Ayo pancen diwiwiti wau yen ora kleru mau jam pira mau. Setengah sewelas kamu kok ideale wayang kulit diwiti jam songo Truk. Iya ini ora popo sing baku ora kita sidik mboko sidik kabeh keserambahan Kang Gareng lakone yo miturut penjenengane Bopo Kasiono kudu nganti tuntas tas kok ngono Truk. Yen nganti ora tuntas ana sing ganjel mengko tanggapane ora medun maneh. Oh, ladalah. Guyumu elek. Ora pancen wayang mono
kabeh iki media hiburan Kang Garing. Ana hiburane campur sari, uga ana hiburan dramatisasi pakeliran. Kula aku kadhangkala wayang mono ora umum ngandalkan dumeh prigel sabet kuwi perangane didawak-dawakake. Ora dumeh ndur sindene ayu-ayu ndur kon campur sari terus ya ora. Ora dumeh catur apik wayangan kuwi catur terus ora ana mandeke ya ora ngono Kang Garing. Kabeh iku membawa porsi masing-masing. Ha iya. Ning sok mongso kalane saben dalang ngono duwe keprigelan dhewe-dhewe, duwe petingan dhewe-dhewe. Lah sing perseneng perangan saben wayangan ya mesti perangan. Lakon apa wae metune mesti Anoman. Ana iki lakon kaya ngono iku. Kamungko ya ora mangun ora matuk ning gandeng iku dadi kesenengan ya ora apa-apa watun pinter menahake ya dadi apik. Ana sing senengane sulukan, ana sulukan diapik-apikno didawak-dawakno. Ana sing seneng caturan wayang ngomong terus ora ana mandheke. Yagane ngaplo. Oh ngono ya, Truk. Mula bengi iki awake dhewe timbalan sowan dening para pepunden kang dipandhegani Bapak Kasiyono ingkang nalika semanten telepon awake dhewe lumantar Mas Agus. Kang wektu dina iki Mahargya tetaan Adinda Suwito Dwiwinata, Dik Wito. Putranipun panjenenganipun Bapak Ahmad Jais kalian Ibu Astuti. Iki anak nomor piro iki? Pokoknya anak lanang. Nomor kalih. Oh, nomor kalih. Ya duwi. Oh, nggih. Dalange kalah pinter. Ayo, Truk. Iki wektune wis setengah telu, Truk. Ora kesuwen maneh lakon iku kudu rampung. Mula dirampungake ditanjake kabisane awake dhewe. Ya aku manut. Pokoke full hiburan. Campur sari sak bisane aku ikut. Ya wis manut ki meneng wae. Ki ora usah dagel, dagelanmu ora patek lucu. Ki meneng wae, Kong. Ya alhamdulillah yen meneng, sing penting bayaran. Matamu kuwi. Jare kon meneng, meneng malah dipaitu. Aduh, caturan karo kowe ngelundasku. Iki kadang-kadangku saka Gresik isdo kundur apa durung iki? Durung. Aduh. Melekan yo le ya. Sesuk tak sangoni 1000-an. Duit sewu kanggo. Lu kenang ku tombok nomor. Entuk 3 juta. Ombel gedes. Menika wonten pamundutan saking Ibu Suwarni. Ngersaken ingkang kos pindah caping gunung kaping kalipun sate kambing kaping tiganipun leyeh-leyeh duite 100.000 ning ora tekan gone ning wis tak amalake ora popo monggo dipun pinangkani sate kambing lho kula niku dereng katarak lho sate kambing lho coba wonten. Sate kambing caping gunung jane layah-layah ku mesti leye-leye leye-leye. Monggo dipun pinangkani sate bangil nggih. Sinten ingkang kepareng nyekar? Kepareng nembang nyekar kuburan. Tiwas ku aku dipaitu. Aja nyekar Mas, nyekar ku ning kuburan. Iya. Nggih, Nak. Kaya nek nyekar ki ning kuburan kae kok. Ya nek nembang niku ya nembang, nah ngoten niku lho, Truk. Nggih, leres. Matur kesumpet nggih. Nggih ta. Ayo salah kapras kadung dikulinakake dening para seniman. Nyekar menapa? Nyekar kambojo. Padha kalih niku wau. Jenengan kae sore niku ngarteno nek Semar niku sejatine merdeka. Nah, leresipun? Leresipun nek Semar ki ya mesam-mesam njero kamar. Ya. Iki cocok nih cocok. Lha nggih ta. Semar niku mesam-mesam jero kamar. Mula sing pawitane niku nek sing dipomong mestine ganteng-ganteng. Bagus-bagus wong soalnya pelambange manten anyar kok. Ya.
Nggih ta? Sesuk tak kepiyakake. Dalang Sukancil. Pokoke angger aja nganggo as ae, Mas Petro. Wis lakone Bratayuda. Monggo. Dipun pinangkani pan mundutanipun Ibu Suwarni. Nggih, monggo. Yen sate bangil ning nggonku Pekalongan ora ana lagu ngene. Ana dikulak. Kalipun menika layeh-layeh. Ning sakderengipun dipun pinangin layeh-layeh kula kepengin request. Kalian dikula saking lakar, lakar santri nggih. Lelagon Sri Huning. Iki senenganku iki. Sri Huning menika kula aturaken kadang-kadang putarama laladan cerme mriki ugi katur dumateng kadang-kadang kula saking Surabaya. Monggo, Dik. Turuk. Pamundutan Sri Huning. Kula ajeng takon kalian jenengan rumiyin. Napa? Kok saged ayu niku bapake rumiyin sunate teng pundi?
Lek jaman pian niku tasik tengene salah nih. Salah diling-iling. Salah. Anu kan sadereng inceng-inceng kula. Senengane kok anu, mane-mane anu. Soale anu Mas Petro. Pokoknya temanya anu. Apale kok anu. Nggih. Ayo kata-kata ngitombo ngantuk jodoh turu. Sri Huning. Kendangane Gonggo Mino, Pak Ampun Kesupen. Paling seneng tulung agungan. Monggo, dipun bawani langkung min. Sinebut pahlawan putri. Mboten ngagem anu. Bapak panjenengan seniman apa mboten? Mboten. Seniman. Nggih. Dalan menapa tukang keplok? Tukang keplok. Dalang nggih, dalan. Mboten. Aku anake pinter. Bawa barang, suarane yo apik biasa niku anak seniman. Bapak dalang, anake dalang, ibune sinden, anake dadi sinden, biasane ngoten. Mboten. Kok isane upaminipun bapak menika sane seniman, panjenengan kok nyolong petik dadi seniman niku critane. Sing ngejak niku sinten? Kepeksa. Kepeksa nganu ngoten. Mboten. Nganu. Kok suarane yo apik. Wis lumayan lah untuk ukuran pendatang baru, tapi jelas jam terbangnya tinggi. Suarane wapi ya. Cucok. Ya, monggo dipun lajengaken. Siap. Anu. Nggih, yeah. Pak anu. Nggih. Ayo. Yo. Mesti katupan. Anandur Pranti.
Api. Model 2017. Cocok. Yuk. Ketresnane wirasoyo Pak Mudin. Monggo Pak Mudin. Iku senengane lagu dangdut kok, Mbak. Oh, dangdut. Ah, ngene karaoke bareng kali kula. Nggih. Duet malih ya Mas Petro. Oh, nggih. Kali panjenengan menapa? Nek ditingali kayak sonten mau jam balas kok ya ora metu. Ah, nggih. Cocok. Nggih, sae niku. Jenengan ngriki to mosok jenengan ngriki. Ora aku ya sekali-kali nang isor to, Nak. Nek munggah nganu niku ampun mriki mawon. Nah, sekali-kali yo nang isor awakmu sing nang dhuwur ngono. Kulo ket wau teng nggil mawon kok. No. Lah iya. Nggih. Ayo, jam 12 dados. Hai. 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 Jodoh dadi bojone
direbut. Yuk. Sumpah neng batin yen kula tidak dikawin. Ikat neng hati ora bakal lulu kandi. Sumpah oh turun. Sumpah neng janji barep sehidup semati. Aturake ning iki sak durunge munggah diselengi luwih dhisik sing rada alus-alusan. Ha iya. Dadi ben aja ngantuk. Masuk. Wah, cocok. Nyuwun dipun berkahi Kanjeng Ibu Lasmini. Wonten langgam jingkat mboten nggih. Langgam jingkat. Mas Jineman Mendes. Jineman Mendes. Ana maneh. Kula rumiyin nalika anyaran nggih, mireng godril 88 kula nggih bingung lha apa anggo 88 barang. Dens 88. Iki aja mbok tomboki lho ya, aja lho ya. Biasane ning kono-kono iku yen dalangi muni nomer iki ditembak. Ora usum. Ora jenengan ora usum liyane sing gragas-gragas iku ya. Beke menawa iso. Ayo, pancen ya. Mbok menawa. Sadurunge di lagu ake aku tak kondol wedisi kanggareng aku aduh soko Pekalongan naliko semono mapan ono Surabaya lawase wis 13 tahun wis 13 tahun tahun piro tru tahun 2003 bojoku Surabaya bapakku biyen iku dalang ono Pekalongan ning gagrake Metaraman yo Jan
sing keprake ting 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 ting. Ya ngono iki. Iku gagrak Mataraman, gagrak Yojan. Duwe anak telu iki dalang kabeh. Jenenge ya Bambang kabeh. Masku sing bareng Bambang Udioko iku dadi dalang ning Jakarta. Sing nomor loro ana Weleri Kendal iku dadi dalang ning Laladan Semarang. Lah aku iki mapan ana wetan dhewe. Bambang Handoyo. Dadi masku iku Bambang Udioko ya dalang. Nomor loro Bambang Udiono ya dalang, nomor telune Bambang Handoyo kuwi ya dalang. Ning anae Kang Gareng, najan bapakku biyen ku wayangane gagrak Mataraman, nah anak-anake ku wayange gagrak Solo kabeh. Lah kok iso ngono kepiye, Truk? Sebab ning Laladan Pekalongan sak kiwa tengene gagrak Mataraman niku saiki wis ora payu. Kabeh wis dileboni gagrak Solo satemah Mataraman kuwi mung bertahan di wilayah Jogja sak kiwa tengene temekan Karesidenan Kedu. Iku wayang gagrak Mataraman. Lah wayange jane gagrake ana pira, Truk? Akeh banget. Ning diponto dadi 4 utawa 5. Sing perangan-perangan cilik yo akeh, utamane yo kuwi gagrak kang angka sepisan sisih kulon dhewe kuwi gagrak Banyumas. Gagrak Banyumas, Truk. Biyen iku gagrak Banyumas dalang kondang saka Banyumas Suwargi Sugino Siswa Carita lan Gita Purba Carita bapake Mayang Sari. Oh, iki dalang Pak Gita. Yo loro karone wis kundurana kasedan jati kapundhut ana ngayunaning Gusti. Mugi-mugi entuk kasuwargan. Banjur gagrak Mataraman ya kuwi Laladan Jogja sak kiwa tengene dalang kondang kang nalika semono nggelarake pakliran gaya Mataraman Ngayu Jakarta Hadiningrat ya kuwi Suwargi Bapa Hadi Sugito, Suwargi Timbul Hadi Prayitno, uga Suwargi Parman, Suwargi Bapak Parman. Iku kabeh pinisepuh dalang-dalang Mataraman. Dene dalang Solo utamane sing paling kondang sak indenging raya sak Indonesia panjenengane Bapa Mantep Sudarsono, Bapa Anom Suroto lan liya-liyane. Dadi gagrak Jawa Timur gagrak Banyumasan ku yo enek, gagrak Mataraman no enek, gagrak Solo yo enek. Gagrak Jawa Timuran gaya Cek Dongan ku yo ana. Ning Cek Dongan mono yo ana model Mojokertoan, Malangan, Lamongan lan liya-liyane. Lah gagrak liyane sih ana to, ana gagrak pesisiran. Jare niku sing mandegane pesisiran ki Pak Ento Susmono Bupati Tegal. Ning rumah saku yo ora kok. Wayangane gak jelas. Jelasnya larisnya yang paling jelas. Ini gagrak wis gak patik cetho. Gagrak Banyumas, gagrak pesisiran mung jupuk ikete klambine utawa sithik-sithik kadang kala ya sulukane. Ning sing baku gagrak pesisiran iki mah sampai sekarang masih dilestarikan di Pekalongan terutama kanggo ngiringi wayang golek. Oh ngono, Truk. Iya. Malah winginane aku ditelepon panjenengane guruku pertama sing ngajari dalang panjenengane Bapa Sapari, aku diparingi kalodhangan wayangan ana Pekalongan sebab Kabupaten Pekalongan terutama daerah saya dalang wayang kulit iku wis ora eneng. Entek kegerus dening dalang wayang golek. Kanca-kancaku sing biasa kulino wayang kulit saiki pindah dadi dalang golek karena ngejar kepayuan istilahnya. Dadi ora duwe idealisme piye carane ngrembakane wayang kulit bisa lumaku bareng. Mula nalika semono aku ditelepon kudu bali sesuk rencana latihan telung dino ana Pekalongan dikepiyakake ana tanggapan suronan tanggal telu. Budal dhewe payang suro kok melu dalu kalirene dalan. Oh ngono ya, Truk. Iya, mula
aku duwe tanggung jawab picarane ngrembaka kasenian wayang kulit gagrak sing tak senengi. Ya ora ketang klungsu-klungsu melu udu paribasane wayang iki aja nganti punah. Sebab aku ora patek setuju ngendikane para winasis, ngendikane para pejabat ning ngomong gampang cintailah budaya kita sendiri ning ora tau nanggap wayang. Apa ora kurang ajar iku coba? Cintailah budaya kita sendiri ning ora tau nanggap wayang. Senengane karaoke lah. Acur. Ngono ya, Truk. Ya, wis, monggo. Dipun berkahi langkung rumiyin Ibu. Nggih. Mboten sias Mendes, Mas. Waduh. Klatik glinding. Iki nek aku ngomong meneh ya ganti meneh. Lah niki diseneni kanca-kanca aja Mendes, Mbak. Ngoten niku. Lah nenane nanane, lah ngoten niku. Kula eling jaman latihan rumiyin. Klatik glinding. Nanane nanene nene. Monggo. Kino pita kangku kila anira Thank you.
rasa truk. Dadi rasaku kang gareng. Iya. Yo pancen gamelan kuwi anget gelem dirasakake kuwi jan maknyes. Upamane wong arep tukaran ditabuhi gamelan tak kira mandek. Ning beda upamane wong tukaran ditabuhi musik rock tambah panas. Ayah. Iku meneng, Gong. Kowe ngomong aku salah. Nek mau jare kon meneng aku ya milih meneng kok. Wis kowe muni yo sak karep-karepe aku tak ngrungokno. Sing aku maringin aku bayaran. Matamu meletus. Lho pekalongan to. Bayaran-bayaran gundulmu. Iki wis entek tak kandhani. Ah sesuk ditanggap meneh. Wong wayangane apik mesti yo payu. Tak kandhani yo. Rezeki kuwi ana sing ngatur. Ngerti? Perkara dalang apik kuwi iso disinaoni ning payu kuwi perkara gaib iku rezeki. Ah mejang. Cangkeme senengane mejang kaya dalange miwis. Ngomong terus. Takon Pak Mudin nganti bosen kae. Wis meneng wae kowe. Ngomong ya salah. Angger ngomong pikirane ya marang duit ae. Sing baku nampa amplop ngono wae. Ya wis aku manut. Diterusake truk. Isih ana lagon sak cukupe rong lagu meneh maring ngono perangan cakil. Nganggo perangan cakil ya. Pancen iki dadi kebiasaanku yen dalang iku sak iso-isane perangan ora ketang sak rambahan. Pokoke tak jamin kecekel kabeh. Monggo Mbak Tari dipun berkahi setunggal-setunggal panjenengan kalih Mbak Novi. Dalam wong loro. Mboten setunggal-setunggal kemawon. Setunggal-setunggal tiwas seneng aku. Waduh. Radio maneh iku biyen. Duh, mboten usah ngadeg nggih. Wis kadung. Ini kami kakon mboten purun ngadeg malih. Iki basa Pekalongan, basane dalang entus. Tegese kaku ora tau mandeg-mandeg kaku terus lho. Padha karo jenengan tau krungu kami tenggengen. Kami tenggengen. Ha, nah, iku padha. Kami tenggengen, kami kakon. Kami delongo pen yo ora enek. Ora kedep, nguasi ora kedep. Kami tenggengen, kami kakon iku basa Jawa ning lokalan, Mbak. Oh. Itulah budaya kita memang luar biasa. Nggih, luar sangat. Jeglak. Basamu, Mas. Monggo. Basaku tutuk jeglak. Madok. Enjeh. Leyeh-leyeh nggih kalau mau wonten ingkang ngersakaken. Ya, leyeh-leyeh dipun pinangani. Awas pengendangi. Dados. Monggo Mas Narko. Pak Narko jan kendangane prigel tenan. Mantap. Mulane ya laris. Laris ora jauh. Wis. Yoga ora tau ngecak dalang ngene iki. Dalang cake yoga. Tapi ngaruh lho. Pancene pengendang skeco niku sing nyanyi sowo mangan. Durung liyane. Durung sikile nggih. Durung sikile. Monggo. Thank you.
Ingkang kula wingi nimbali awake dhewe pas tahun kepengker nggih. Nah. Rahayu Mas Saking kadang dapat Joko nyuwun gending loro bronto. Rahayu suwun. Langgam. Niko lagu pungkasan kemawon nggih. Loro bronto. Mbak Novi sakit nggih. Pinter Mbak Novi kok. Rasa kamu aja kerta masih pinter. Kasut dibiani mesti luweh. Pinter banget. Modalnya ya luar biasa. Loro Bronto, coba dipatusi kepeane. Beda jolali, cakepane. Dan loro bronto. Nah iku aku yo ora arti kok. Iku lelagon saka endi ya? Oh, saking Mas Manto ora baku. Ah, pundi? Oh, ngaten. Anjerani Suwargi nggih. Monggo. Sakit? Siap. Loro Bronto katur Mas Joko lan kadang-kadang benjeng. Dapat sugeng midhangetaken. Rahayu. Lagu iki aku ngerti. Oh,
Kok dinten sak mangke mboten mapan wonten Karang Kadempel. Bapak wono ndi Petro? Aduh. Kula piyambak mboten mangertos, Gus. Kula piyambak mboten mangertos lenggahipun bapak menika sak menika wonten pundi? Ya. Petro. Kula wonten dawuh, Gus. Ngene ya Petro, tak jarwani. Lamun wektu dina sak mengko. Negara Ngamarta wis bisa kabedah dening para mungsuh. Ingkang mandhegani mungsuh mau Kakang Semar Badranaya. Nanging aku dhewe ora mangerti, Petro. Iku Kakang Semar kang asli apa Semar kang palsu? Kula anggone jeneng ingsun prapta kene sejatine kepengin goleki Kakang Semar. Ngaten to Gus, wah pripun nggih wong bapak mboten wonten kok Gus. Yen kaya mangkono Petro, ayo derekno jeneng ingsun ngupadi ana ngendi Kakang Semar. Mbok menawa yen ketemu Kakang Semar kahanan praja Ngamarta kang dina sak mengko ketaman dahuru bisa enggal sirep Petro.